yen pancen kowe manut karo aku kanggo srana tresna pedamen lan uga nyiret dumadine paprangan ora ana dalan liya kejaba Dewi Sinta balekno marang Rama Wijaya piye aku karo kala marica tak rewangi mari tak dandani kidang tak dandani barongan tak pacai jaranan mergo men apa ning nglimpe rasane Rama Wijaya karo adhi jenenge Lesmana Murdaka sawise Sinta ijan tanpa kantha tanpa kanthi banjur ndak colong kuwi pakaryan sing ora enteng parandene bareng ripalungguhan iki mapan ana ning Taman Soko kok kon balekne penak men sak donya wong ayu sing kaya Sinta ki ora ana luwih becik tugel guluku glundung dasku yen ra iso ngokop sing jeneng katresnanku karo Sinta mudeng kowe goblok nanging aku dadi dutaning adil kinarya mbrasta kamurkanmu mula kang mangkono gatekno kupingmu aku gelem nampa Sinta nanging kudu bareng karo tugele gulumu pecahe sirahmu bangsa elek ora ngerti karo kowe tibane penyet melek om mripatmu sapa sing ora kena dijak rukun dosa muka ki kondang ratu wengis ratu kejem aku ratu kereng gelem njaluk ngapura karo wong liya ya pisan jiki mergo nuruti karo karepmu ning tembunge Rama Wijaya piye dheweke gelem nampa Sinta ning bareng karo glundunge ndase dosa muka tegese yen lakon kaya ngene iki sapa sing ora kena dijak rukun tegese perang tetep dadi aku nagih janjimu jare yen lakon iki ora kena digawe becik kowe sago dadi senopati yen kowe ora iso netepi tembungmu tegese tetel jiwa kasatriyanmu lakar manguwuh ing mungsuh haminta lawan angkrulir sing nabdo kadyayun kal nugroho ana kethek biru dedeke cebel ki sapa ala tanpa rupa ki Patih Pancawati jenengku Kapianila kuwi sapa padha karo aku ya Warangkanata ngalengka pangkatku Patih Prahasta kang dadi aran yen para kethek-kethek njaluk dawa umure kandha nyingkir kandha minggat yen ra ngalih saka ngalengka tak nggih gateng dasmu
pamoring suksma wewengkon negari Ngalengka wonten gunung ingkang prasasat nyundul langit nenggih Gunung Gokarna ing agraning arga utawa pucuking gunung wonten sipating raseksa ingkang rawa-rawa tapa sari ing kono panenggih satriya panglebur bangsa kadang muda Sri Dasamuka ingkang kekasih Raden Kumbakarna wis meh setahun lawase nggih nyotapak yoga brata pramila kawis tinggal nggih nyosari srasat nganti kaya akemul mendung tata gelar Sang Kumbakarna nindra nanging sejatine nelongso mring purbaning Hyang Manon mrih ingkang raka Sri Rahwana hangambah marga rahayu ucap kadungka praptaning kang putra tulunan nenggih pun Megananda Indrajit Paman Kumbakarna kula ingkang putra pulunan Indrajit ingkang suwan sembah pangabekti kula mawan tuwa kunjuk duh Kanjeng Paman yektosipun waleh-waleh menapa to darunanipun kula cumantaka minggah wonten ing Gunung Gokarna karana dipun utus dening Kanjeng Rama Dewaji atur uninga bilih perang gegempuran sampun dumados Ngalengka dipun serang kalian Prabu Rama Wijaya sapadya balanipun Wanara pramila saking menika monggo paman laturi wungu menawi paduka mboten enggal wungu mbok menawi remuk bubuk dados rempon negari Ngalengka paman mangsa jurit mrengkeng raka siratan lenggana nglungguhi kasatriyane ing tekadatan purun amung cipta labuh nagri lan noleh yayah rino
Yuan suksma adilinuwih muga paring pepayung mring panjenengan ingsun. Ndak sawang anakku lanang Minggonanda sing gugah anggenku turu. Kowe nggawa kabar lamun to Ripalungguhan iki ngalengka wis dumadi peperangan. Nuninggih kasinggihan paman. Kula dipun utus dening Kanjeng Rama amboyongi Paman Kumbakarna kundur dumateng kraton Ngalengka. Ora bakal aku bali ning Ngalengka yen patrape bapakmu isih nungsang buyang kaya mangkono. Manut pangandikanipun Kanjeng Rama, menapa kemawon ingkang dados aturipun Paman Kumbakarna. Adikku wong gagah kene iki. Kaya lumaku wanci pangklong kepapak obor sewu. Bareng Ripalungguhan iki kadang panom sing dak tresnani Yayi Kumbakarna wis tangi anggene nendra. Kula kang mangkono Kumbakarna udakara meh setaun anggenmu tapa kowe ora mangan kowe ora ngombe. Mesti wae kowe ngelak, mesti wae kowe luwe. Wis tak cawisi dedaran kang dadi pekaremamu. Ayo kembul bujana kelawan pun Kakang Kumbakarna. Matur nuwun Kakang Dasamuka. Sing gedhe pangapuramu. Wis dadi watake Kumbakarna ora bakal mangan lan ngombe sadurunge cetha apa ingkang bakal rinumpaka lan dirembug Ripalungguhan iki. Kejaba saka kuwi aku sapa. Angger ana wong Ngalengka kok mulyakake kok lelemu awake kok subya-subya. Adate bubar kuwi bakal kok dikeset sirahe
kabeh kudu manut karo perintahmu, mbuh bener mbuh luput. Mula aku moh mangan Kakang Dasamuka. Tala. Yo. Yen pancen kaya mangkono pun Kakang ora meksa. Ning aku mung bakal takon kawan Yayi Kumbakarna. Nadyan to wujudmu buta nanging jiwamu ki jiwa satriya. Aku tak takon darmane satriya ki ana pira? Saelingku darmane satriya ki ana 5. Ingkang sepisan ya kuwi rumeksa karahayon lan katentramane bumi kelairan. Tegese gelem tumandang lan makarti wani ngorbanake bondo donya yen perlu jiwa raga kanggo ngreksa marang musa bangsa lamun to ketekan bebaya ingkang bakal nyidak marang kamardikane bangsa. Angka loro ngayomi marang pendhita kyai ingkang lagi olah puja brata. Angka 3 tresna mring bangsa welas asih mring kawula dasih. Angka 4 bawa leksana tuwuhing janji tegese lati lan pakarti kudu nyawiji. Atine ucape karo tumindake kudu jumbuh. Ewadene ingkang angka 5 tunduk marang bebener adhedhasar kautaman tumraping pranatan lan wawaraing weda suci. 5 perkara darmaning satriya mau mung kanggo abang-abang lambe apa kok tindake mungguing bebrayan. Sak bisa-bisa sak kuwate tenaga bakal ndak tindakake Kakang. Lah Gandeng Ripalungguhan iki mripatmu melek kupingmu krungu lamun to negara Ngalengka diserang karo Rama Wijaya lan kethek-ketheke. Mula Ripalungguhan iki Kumbakarna netepana jiwa satriya. Kowe tak kalungi melati ronce. Kowe ndak tetepake. Kowe ndak wisuda dadi senopati Ngalengka ngraboso lawan Rama Wijaya. Aku wegah. Loh. Mrababak sroka pranang geget waja mlintir kumbala sukal wijiling saabdo jare kowe jiwa satriya ning maju perang teh kaya wong pepinjungan. Kabeh mau kudu nonton perkarane luwih dhisik. Yen anggenku maju perang kelabui Kakang Dasamuka sing pancen serakah dakah-dakah ngumbar kamurkan lan kanistan wani nyolong bojoning liyan. Kowe nyidra garwane Rama Wijaya ya kuwi Rekyan Sinta sing kok papanake ning Taman Suka. Aku ora sudi maju perang. Nanging kowe jiwa satriya, nadyan jiwa satriya ning aku bisa milah, bisa milih kapan aku kudu makarti, kapan aku kudu mung meneng bae. Mongko manut kandhane Indrajit, aku ndok perintah supaya sowan ning kraton Ngalengka aku kok timbali. Jare kowe manut karo karepe Kumbakarna. Yen pancen kowe manut karo aku kanggo srana tresna pedamen lan uga nyiret dumadine paprangan, ora ana dalan liya kejaba Dewi Sinta balekna marang Rama Wijaya. Piye? Kok perintah balekake Sinta? Iya. Apa kowe iki ra kelingan lehku nyolong tak rewangi niba tangi. Aku
karo kala marica tak rewangi mari tak dandani kidang, tak dandani barongan, tak pacai jaranan. Mergo men apa? Ning nglimpe rasane Rama Wijaya karo adhi jenenge Lesmana Murdaka. Sawise Sinta ijan tanpa kantha, tanpa kanthi, banjur ndak colong. Kuwi pakaryan sing ora enteng. Parandene bareng Ripalungguhan iki mapan ana ning Taman Soko, kok kon balekne. Penak men. Sak donya wong ayu sing kaya Sinta ki ora ana. Luwih becik tugel guluku glundung dasku yen ra iso ngokop sing jeneng katresnanku karo Sinta. Mudeng kowe. Goblok. Ya wis yen ngono. Bola-bali wong duwe derajat pangkat semat lan kesugihan sing kaya ngono kuwi kala mangsa minger kiblate mung perkara othok onggrok sing kaya ngono kuwi. Yen kowe ra manut karo aku bedae apa aku nglilir. Aku tak turu neh ning saronan. Aku tak balik turu ning Goh Karno ora ana gunane aku nang kene. Aku lunga meneh. Ayo. Ayo. Kok iso turu neh lho. Ya wis. Ripalungguhan iki aku manut karo kowe. Aku manut karo kowe. Piye? Yen manut karo aku Sinta balekno. Carane aku yen kan brangkangan ngadep karo si Rama Wijaya aku megah. Rama Wijaya tak tekake rene tak puter gilinge ngangge mantra suci. Yen bisa tindakno, aku tak njaluk ngapura karo si jenenge Rama Wijaya. Engko Sinta tak balekke. Ning upamane Rama Wijaya ora gelem nampa anggenku njaluk ngapura piye? Tegese pancen Rama Wijaya ora kena dijak rukun. Yen ora kena dijak rukun, perang tetep dadi. Sapa sing madheg Senopati? Aku tak madheg Senopati yen kabeh ora kena dijak rukun. Netra kekalih ning yektine tapa mboten kok ategesari. Anengge satriya panglebur gongso Sang Kumbakarna. Dawane putrane Brahmana liluwih nenggih Resi Wisrawa kaliyan Ibu Sukesi Rahayu. Pramila ampuh dayane sak gebyaring kilat kaya wis tamat. Muter giling nenggih Sri Rama Wijaya kaya lintang alian jegrek wonten ing kraton Ngalengka Diraja. Wijaya menawi kula Kumbakarna tilar ing tata krami hambaya ngindika wonten ing kraton Ngalengka Diraja awit wonten bab wigati ingkang badhe rinumpaka lan rinembug kaliyan kadang kula sepuh nenggih Kakang Dasamuka
Mula kang mangkono Kakang Rahwana maragake ngapurbanen panjenengane wis lenggah iki Kakang. Pandam sumulut madangi jroning pasareyan Prabu Rama Wijaya merga saka gedhene rasa tresnaku karo adiku Kumbakarna sumrambahe para kawula ngalengka dina iki aku bakal nyigek dumadine peperangan Dasamuka ngrumangsani luput mula aku njaluk ngapura lan minangka tandha anggenku nungkul karo kowe ripalungguhan iki garwamu Sinta bakal tak balekke. Sinta isih utuh, Sinta isih utuh babar pisan urung nate tak jamak, ora nate tak senggol. Dina iki minangka tandha aku kalah Sinta tak balekke karo kowe. Saritane satriya linuwe kang margi mring kautaman tan pekat mring pangestine Prabu Dasamuka peperangan iki wis dumadi lan nuwuhake korban nyawa sing ora sithik ning yogine bareng saiki negaramu meh rubuh kowe nyigek peperangan banjur ana ngendi jiwa kaprawiranmu Rahwana Raja ngerti ya anggonmu nyerang Alengka anggone Rama Wijaya lan Balawanara iki wani gepuk negara Ngalengka ora mung perkara njaluk baline bojoku Sinta nanging aku dadi dutaning adil kinarya mbrasta kamurkanmu mula kang mangkono gatekno kupingmu aku gelem nampa Sinta nanging kudu bareng karo tugele gulumu pecahe sirahmu bangsa pelek ora kelpi carukon kowe tibane penyet melek om mripatmu sapa sing ora kena dijak rukun Dasamuka ki kondang ratu wengis ratu kejem aku ratu kereng gelem njaluk ngapura karo wong liya ya pisan jiki mergo nuruti karo karepmu ning tembunge Rama Wijaya piye dheweke gelem nampa Sinta ning bareng karo glundunge ndase Dasamuka tegese yen lakon kaya ngene iki sapa sing ora kena dijak rukun tegese perang tetep dadi aku nagih janjimu jare yen lakon iki ora kena digawe becik kowe sago dadi senopati yen kowe ora iso netepi tembungmu tegese tepel jiwa kasatriyanmu
Agung paringa pepayung marang Kumbakarna. Rumangsa ewuh kaya ing pambudi anggonku gagapi karo lelakon iki. Apa merga dayane jaman sing wis sepuh, jagat sing wis rapuh. Satemah aku ora weruh marang jatining pituduh. Kakang Rahwana Cukeng Rama Wijaya kenceng depane karo benere dewi-dewi. Tanpa gagas kurbane peperangan sing pating glempang dadi batang. Rama Wijaya manut dongeng titising Bathara Wisnu ning nyatane lumuh narbuka lawang tobate kakangku sing wiwit ketemu nalare. Kapan manungsa nista gelem cedhak karo pakarti utama yen piyayi sing putus karo agama wegah lan sutik nuntun marang pakarti becik. Tembunge sing sugal piwulange sing agal kala mangsa malah natoni rasa satemah menungsa padha bedal saka kawruh suci. Kakang Dasamuka ya ngono. Wiwit kuncung nganti gelung mung deder kerusakan mandur winih kamurkan. Ora mung santosaning raga nanging sanggit rungsit reka daya akalukil ditindakake mrih kasembadan kang dadi panjangkane. Yen antarane ratu loro iki mung rebut bener rebut menang, ora wurung kawula sing dadi korban, bumiku ngalengka sing dienggo jak-jakan. Yo dina iki Kumbakarna tetep bakal ngugemi kesaguhan madhep Senopati Ngalengka. Tekadku ora arep mbelani Dasamuka, nanging aku ngrungkepi Bumi Pertiwi. Sang Kumbakarna namane tor iku warna biru supran perang ing negeri Ngalengka dan Harapso Dasamuka tanggingku atur yakti sapa
babar pisan kula mboten duga mono menawi jengandika jumeneng Senopati dados eset kanistanipun Kakang Dasamuka. Menawi Kakang Kumbakarna taksih tunggal golongan kalian Kakang Rahwana tartamtu badhe kasempyok dosanipun Ratu Ngalengka Kakang. Adikku Wibisana, aja kleru kang dadi panyokra bawamu. Tekadku ora bakal bilani kamurkane Dasamuka, nanging aku ngrungkepi marang nusa bangsaku. Aku ora trima yen bumi kelairanku lan kawulaku dijarah disiksa karo Rama Wijaya. Klebu kowe Wibisana, yen pancen kowe wis gedhek antuk pidak jempol karo Rama Wijaya, aku ora wigih ringo-ringo ngrampungi dapurmu. Aduh, nyuwun pangapunten Kakang Mas, sampun ngantos klentu ing pandhakmi kanthi kula tetunggalan kaliyan Rama Wijaya menika mboten kok nama Wibisana tegel tega mentala dumateng risaking bumi Ngalengka lan panandhanging para kawula. Kula suwita Sri Rama Wijaya lan nilaraken bumi Ngalengka menika awit saking tulusing katresnan lan agenging pangeman kula dumateng negari Ngalengka Kakang. Dasarmu apa nek ngono? Benjang menapa Ngalengka tentrem menawi Kakang Rahwana taksih wengis, benjang menapa kawula rumaos mulya menawi kamurkanipun Kakang Dasamuka saya ndadra. Dados petangan kula Ngalengka badhe adil kerta raharja menawi Kakang Dasamuka sampun sirna. Mila saking menika kanthi sawana kula tetunggalan kaliyan Sri Rama Wijaya ing pangajap gelak panci nggih mangsa musnaning angkara murka Kakang. Tega mentala mateni karo dulurmu tuwa Kakang Rahwana. Mongko kadang darep kuwi wakile wong tuwa, ya kene kowe tega mungkih marang sedane. Aduh, Kakang Kumbakarna jimat sembani kula. Mestinipun jenengan dika saged amilahaken ing antawisipun katresnan kaliyan kewajiban. Sanadyan kalih warni kala wau sami awratipun nanging kedah saged milih lan milahaken jumbuh kaliyan empan papan lan lelampanipun. Mongko sampun cetha wela-wela satriya menika jejibanipun memayu hayuning jagat brasta watak angkara. Sanadyan sanak kadang pawong mitra kulit daging nanging menawi kabukten lepat kedah pinatrapan ing pawisesa menika naminipun adil. Gunawan, aku bisa nampa aturmu. Banjur dina iki karepmu piye? Menawi Kakang Kumbakarna keparendhahar atur kula, monggo kula dherekaken tetunggalan kaliyan Sri Rama Wijaya supados enggal punggel
rampung sirna kamurkanipun Ratu Ngalengka Kakang Dasamuka. Sing gedhe pangapuramu Yudi, nadyanto aku matuk karo wawasamu nanging ibarate wong lunga, ibarate wong lunga sing dituju padha ning dalane beda. Nadyan aku lawan kowe padha-padha ngantepi darmane satriya nanging cak-cakane sing beda. Nanging aku percaya Wibisana, aku percaya ing lelakon iki aku lawan kowe ora bisa nyawiji, nanging besok ana jaman kelanggengan mesti bakal bisa ketunggalan. Menawi mekaten kula kaliyan jengandika tetep badhe peperangan, kula kaliyan jengandika kedah glundung sirahipun salah setunggal. Aja kowe sing nandingi aku, merga yen nganti Siadi cilik loro gedhe mati, banjur sapa trah Ngalengka sing bakal nerusake dandane Ngalengka? Kowe nyingkira Gunawan, kowe mingkata. Menapa mboten wonten cara sanes kangge ngrampungaken perkawis menika, Kakang Wibisana? Kowe sumingkira aja nganti aku cabar netepi marang Kadarman merga kegubel dening katresnan. Kowe mundura Wibisana. Kala kang tumingal tasampuh samya medali lir tatet wilanting koto sak diwanggung manguntang niti Wibisana kepiye kabul kawusananmu? Kabar nyebar warta-rata kadangmu sepuh Kumbakarna ingkang madeg senopati satemah nuwuhake pangorbanan akeh saka bala wanara. Aduh, Raden Lesmana Murdaka, kula nyuwun pengayoman menawi kridanipun Kakang Kumbakarna menika boten dipun endhakaken tartamtu badhe dadal barisan saking Pancawati. Paduka ingkang kandel ing panembah kenceng ing pangibadah, paduka rinten dalu nyipataken nafsu adoh utawi tebih kalian rasa tresna tumraping wanita. Paduka tiyang suci ingkang saged ngrampungi lelakon niki. Kaya mangkono tanggap ing sasmita nenggih Sang Lesmana Murdaka sigra amusti senjata pepetingan nenggih jemparing Kyai Pancawisaya
Panca tegese 5 wisaya pangruwatan. Ingkang papat kinarya ngruwat utawi nyirnakaken nafsu papat amarah alwamah supiyah mutmuinah. Dewadene ingkang sajuga kinarya nguntapaken kundure sang kusuma bangsa wonten ing loka baka